Mugi tansah pinaringan sehat-sehat nggih. Alhamdulillah wonten ing menika pamanggih kalian Bu Guru wonten ing piwulangan basa Jawi. Saderengipun Bu Guru badhe pangarumiyin nggih pitepangaken asmanipun Bu Guru Bu Haning. Dalemipun Bu Guru wonten ing buku nggadhah cepuran ganti warna Klaten. Bu Guru menika ngasta basa Jawi kelas tunggal kalih lan 3 wonten SD Muhammadiyah ganti warna. Salajengipun putra-putra kagem pamulangan wonten inggih menika Bu Guru suwun putra-putra sedanten damel video pitepangan ingkang surasipun nami, kelas, alamat rumah, asmanipun ibu lan asmanipun bapak. Nah, anak-anak, coba hari ini kalian daringnya perkenalan dulu nggih. Isinya tentang nama, kelas, alamat rumah, nama ibu dan nama ayah. Kalian perhatikan Bu Haning akan memberikan contoh utawa tulodo pitepangan nggih. Nami kula Fadil Cahya Satputra. Kula kelas tunggal. Griya kula wonten ing buku nggadhah cepuran ganti warna Klaten. Asmanipun ibu kula inggih menika Bu Haning. Asmanipun bapak kula inggih menika Bapak Chandra. Nah, anak-anak gampang kan? Coba kalian nanti belajar bisa didampingi dengan orang tua, ayah, bunda atau kakak ya. Nanti setelah videonya sudah selesai, silahkan dikirim ke nomor WA Bu Haning. Bu Haning tunggu ya anak-anak. Jangan lupa tetap semangat dan jaga kesehatan kalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.